Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wala qaula wala quwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qaulal mu'alifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amadana fi asrarihi wa ada alaina bi barokatihi fid daraini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Babul maf'ulil mutlaki utawi iki iku bab mertelaake maf'ul mutlak. Wa utawi maf'ul mutlak iku al-masdaru masdar. Al-fadlatu kang leluwean, al-muakidu kang nguwatake apa masdar li amilihi maring amile masdar. Awil mubayyinu utawa kang jelasake apa masdar li nau'ihi maring jenise amile masdar. Au adadihi utawa wewilangane amile masdar. Fal muakidu mongko utawi kang ngukuhake apa masdar iku li amilihi maring amile masdar. Naku wa kallama Allahu Musa takliman. Umpamane contoh surat An-Nisa ayat 124. Wa kallama lan ngendikaake sapa Allahu sapa Allah Musa ing Nabi Musa takliman kelawan ngendika temenan. Wa daraftu durban lan contoh lapat daraftu mukul sapa ingsun durban kelawan mukul temenan. Iku jenengane muakid li amilihi. Wal mubayyinu utawi kang jelasake apa masdar iku li nau'i amilihi maring jenise amile masdar. Nakwu fa'akutnahum akda azizin muqtadir. Umpamane contoh surat Al-Qamar ayat 42. Fa'akutna mongko ngalap sapa ingsun Allah hum ing Fir'aun akda azizin kelawan koyok ngalap nyiksane wong kang kuat muqtadirin kang kuwasa. Surat Al-Qamar ayat 42. Wa qaulika lan pengucap sira ing lapat daraftu Zaidan durbal amiri. Darabtu mukul sapa ingsun Zaidan ing Zaid durbal amiri kelawan kaya pukulane amir. Wal mubayyinu utawi kang jelasake apa masdar iku li adadi amilihi maring wewilangane amile masdar. Nakwu fadukata dukatan waqidah. Umpamane contoh surat Al-Qaqqah ayat 14. Fadukata mongko dijur apa bumi lan gunung. Dukatan kelawan dijur temenan waqidatan kang sepisan. Wa qaulika lan pengucap sira ing lapat daraftu Zaidan durbataini. Darabtu mukul sapa ingsun Zaidan ing Zaid durbataini kelawan rong pukulan. Wa utawi masdar iku kismani ana rong dumduman. Rupane sing nomor 1 lafdiyun masdar kang bangsa lapat. Sing nomor 2 wa maknawiyun lan masdar kang bangsa maknawi. Fa in wafaqo mongko lamun nyocoki apa masdar
lafdho fi'lihi ing lafat fi'ili masdar. Fahuwa mongko utawi masdar iku lafdiyun kang bangsa lafat kama kaya keterangan takudama kang wis dinginake apa ma. Wa in wafaqo lan lamun nyocoki apa masdar makna fi'lihi ing maknane fi'ili masdar. Fahuwa mongko utawi masdar iku maknawiyun kang bangsa maknawi. Naku jalastu kuudan. Umpamane contoh lapat jalastu lungguh sapa ingsun kuudan kelawan lungguh. Lapat jalastu kuudan itu masdar maknawi. Kalau labdi jalastu julusan itu masdar labdi. Wa kumtu lan ngadeg sapa ingsun wukufan kelawan ngadeg. Itu namanya masdar maknawi. Masdar maknawi itu maknanya sama, lapatnya enggak sama. Contohnya jalastu kuudan. Maknanya sama tapi lapatnya enggak sama. Kalau lafdi jalastu julusan. Kalau maknawi jalastu kuudan. Wal masdaru utawi masdar iku ismul kadasi. Isim penggawean atau isim pekerjaan atau isim kang anyar teko. As-sadiri kang berasal tatawa kang kawitan minal fa'ili sangking fa'il. Wa ta'ribuhu utawi pelanggerane peparke masdar iku ayyukola yento diucapake apa huwa utawi masdar iku alladzi lapat yaji'u kang teko apa masdar salisan ing urutan kang nomor 3 fi tasrifil fi'li ing dalem tasrifane fi'il naku duruba yadribu durban. Masdar sing nomor 3 saking tasrifane fi'il duruba yadribu durban. Lapat durban itu urutan nomor 3 masdar. Wakot tungso bulan terkadang diwaca nasab apa asyaun pira-pira sewiji-wiji alal maf'ulil mutlaki ing atase maf'ul mutlak. Wa illam takun lan lamun ora ana apa asya iku masdaron rupa masdar. Wadhalika utawi mengkono-mengkono wakot tungsobu asyaun alal maf'ulil mutlak. Wadhalika utawi mengkono-mengkono wakot tungsobu asyaun alal maf'ulil mutlak iku ala sabilin niyabati ing atase carane ganti, ing atase dalane carane ganti anil masdari saking masdar. Nakwu kulah lapat kulah wa ba'do lan lapat ba'do mundofaini kang dimundofake karone lapat kula lan lapat ba'do lil masdari maring masdar. Nakwu fala tamilu kulal maili. Umpamane contoh surat An-Nisa ayat 129. Fala tamilu mongko ojo condong sapa sira kabeh kulal maili kelawan sekabehane condong. Contoh meneh walau taqawwala alaina ba'dul aqawil. Contoh surat Al-Kahf ayat 44. Walau taqawwala lan lamun goro sapa Nabi Muhammad, lan lamun ngucap sapa Nabi Muhammad, lan lamun goro sapa Nabi Muhammad alaina ing atase kita
ba'dol aqawilin kelawan sakwenehi pira-pira dawuh. Wakal adadi lan kaya wewilangan. Mas dari kaya wewilangan. Naku fajliduhum sama ninajal datan. Umpamane contoh surat An-Nur ayat 4. Fajlidu mongko jilito sapa sira kabeh, mongko sabeta sapa sira kabeh. Hum ing aladina zina sama nina kelawan 80. Apa nih? Jaldatan jilitani atau sabetan. Fasamanina mongko utawi lafaz samanina iku maf'ulun mutlakun, iku dadi maf'ul mutlak. Wajal datan utawi lafaz jaldatan iku tamzizun dadi tamziz apa lafaz jaldatan wa ka asma'il alati lan koyok piro-piro isim alat. Naku ndorof tuhu sauton au ason au makroah. Ndorof tu mukul sapa ingsun hu ing wong sauton kelawan pecut atau kelawan cemeti, au ason utawa kelawan tongkat, au makroatan utawa kelawan kapak, utawa kelawan tongkat cilik. Wabillahi taufiq.